Ojo sampai nglarani wong liya baik dengan lisan, dengan ucapan, dengan tindakan panjenengan nek jenengan wegah dilarani wong liya. Nek jenengan rung iso, nek jenengan kuwi rung iso gati karo wong liya kaya dene gati karo awakmu dhewe. Nek jenengan wegah kesilet, kudune jenengan ya wegah wong liya kesilet. Nek jenengan wegah kebacok awakmu iki kok eman-eman genera kebacok, kudune jenengan ya ora bacok wong. Lah nek jenengan rung iso gati karo wong liya kaya dene awakmu gati karo awakmu dhewe, berarti keimananmu belum sempurna. Nek pengen nyempurnakne keimanan, gati yo karo wong liya kaya dene awakmu gati karo awakmu dhewe. Insyaallah keimananmu akan semakin sempurna dan insyaallah jenengan akan kelak berakhir dengan husnul khotimah.